banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di tarik kaya ngene lala biyen ngapa kandedan katamu ayo yen pancene titik lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spot yuk. Ayo. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Ya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai, pengunjung padat krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing taksih lenggah. Niki bapak kula nggih tasih teng mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten napa panjenengan ki Ambak? Nek kula ki Ambak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki.
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa, monggo. Nggih. Duet nggih monggo, Duit nggih duit monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lek Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duit napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen koyo apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung Iya. set ngoten nih. Matur sembanuan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, Nggih. luar biasa, Pak Lurah. Bedut jan Monggo, santen sae, Pak. Sinten Sinten? wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, Ah. benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti. Benar sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to kan Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, tumongi ya. Oh ya Allah, kula
dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya engko tak lem to. Nek wong loro tak lem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kale tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru Oh nggih. nggih wontenipun dusun menika 6 dusun Oh nggih. Bucange, nggih Nggih. dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo Monggo. jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to? saya sungguh ganteng. Lah, domongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Beh, durung disawar mung ngelem e. Wis disawar ngelem. Dene kan. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angking-angking Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Dengan Pak kersa mboten. Damramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerup kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasilie lintune niku napa malih Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silien ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Oh. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah seneng ngono to Mas lek.
Jejer aku no wali sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kepopo enak ngono. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, ki termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiki ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Iya, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh Anake ya. ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa.
Apa, Pak? kangen kutang. Oh. Nah, kayak. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya Jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lah dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya Jal, dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya Jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo, Jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Seta, iya seta. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene penompo mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, Jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set. Tekon. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Hati. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim beda kuat aku mas Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. rangkul Mas aja mundur. geger ombo nih ram toh ya Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. wegah kok rawe tau oh Mas Irman pengen Terus among tansah ngleledok Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Saya kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. ya asli ya Masa asli. oh terutah dirogoi to. kayak wayang dirogoh Kayak wayang golek ngono. ngelingono rikala dina kepungkur
ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mamah. mama. Oke, yes. Nah, kono. Mamah. Mamah iya. niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren dhisik ya Kang Gareng. Ngono to? Heeh. Leren dhisik Gong. Heeh, leren sik ambekan sik. Ayo. Sing paling wigati ya wi ngaturke apa wigatine awake dhewe tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Ngono le. Heeh. Wah, jan seneng mongkok bungah rasaning ati, bungah rasaning pikir ya, Truk. Nggih. Bombong kaworan bungah dan suatu penghormatan tersendiri. Heeh. Ing atase awake dhewe lagi sepisan marak siba ana ing para warga masyarakat ana ing laladan Wonorejo.
ning nyatane apresiasi para warga masyarakat luar biasa. Luar biasa. Masih dalam rangkaian untean benang merah ya kuwi bersih dusun. Utawa ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi. Yen kulon kono ana sing ngarani rasulan. Yen daerah Bojonegoro dan sekitarnya manganan. Nggih. Jane tradisi sing kaya ngene iki jane tabrakan apa ora to Mas Petruk karo ajaran agama? Tabrakan apa ora jane? Ngene ya, Gong. Ora mangsaku ora kok, Gong. Ora. Merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi. Agama kuwi dhewe kapérang ana loro. Ana loro nggih. Ana loro apa wae Mas Petruk? Ana loro ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi aturaning manungsa piye carane awake dhewe bersosialisasi srawung karo padha-padha umating pangeran utawa tembunge habluminanas ngono kae. Ngono. Nggih. Sing angka loro ya kuwi tuntunan. Tuntunan kuwi tata carane awake dhewe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi anut marang kapitayane dhewe-dhewe. Oh ya, ngono ya, Le. Nggih. Mula agama iki beda karo tradisi. Yen tradisi kuwi adat sing lestari diatur lumantar tutur. Ngono? Heeh. Mula sing perlu digarisbawahi nyadran kuwi tradisi. Tradisi kuwi dhewe kuwi tinggalane kakek moyang, nenek moyang para pepundhene awake dhewe kang wis murut marang kasedan jati sing wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat biyen. Tinggalane para leluhur, tinggalane pepundhen-pepundhen sing bersifat positif. Lah aku Mas Gareng Dik Bagong kang minangka dadi generasi penuruse wong Jawa, kuwi wajib nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Nggih. Ora lali ngaturke panuwun, Le. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Kunjuk sapa Mas Petruk? Nggih menika kunjuk dumateng Bapak Kasun Pak Dino Ashari ingkang sampun pitados kalian kula sak kanca, Pak Ketua Panitia Pak Taji lan sedaya panitia ingkang ikut serta mensukseskan lumadining adicara bersih dusun ana ing Wonorejo. Heeh. Lan kabeh masyarakat Wonorejo kene ya. Heeh. Wah wit sore gayeng temenanan. Heeh. Matur nuwun sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca muga-muga tali silaturahmi, tali paseduluran iki ora mung kandhek ing taun iki ning bisa dibaleni ana ing taun-taun berikute ya Mas Petruk. Nggih. Awake dhewe diparingi kapercayan kanggone aku Mas Gareng lan Dik Bagong ana paring lelipur ana papan iki wis luar biasa, wis aku ngaturke panuwun kang tanpa wama. Oh ngono. Nggih. Ya, saiki nanjake para sinden-sinden kang sarta wiraswara. Menyapa wiraswaraku sing paling ganteng dulu. Nah. Sapa Le? Mas Heru ya. Mas Heru. Kancane latihan status ning diskotik. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi sing dicekel nggur teh kok Mas, ngono kuwi. Teh karo peng ngene iki. Heeh. Bawa mardika mawon Mas Heru. Aku kepengin larase pelok barang. Nah. Apakah ada permintaan? Sampun ngateke anu pelok barang mawon. Bebas. Mardika wae. Oh, ana sing kelinci ucul jane. Kelinci ucul. Nah, kelinci ucul. Iki mau sapa sing nyuwun tak wacake. Kelinci ocol ucul. Kok ocol. Oh, nggih niki. Nggih, warga Wonorejo sip. Kelinci ucul dipun bawani Mas Heru. Wah. Aja nganti ucul katresnane. Wow. Mangga. Aduh klinciku
mangka iku dadi katrasnanku Aku mau ning pondokan transit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jal krasa ora. Yo. ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci muncul dik sin. Ya. Arep dibawakan Dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Mangko ki, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku hanggoleki sing tak tresnani linciku ucul lengaman Surabaya terus Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Oh ya. Yuk. Dewe sing
Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Le. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya toh? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawan kusumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger prakara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara ki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Nyeken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan. Mbok sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya, apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing pun ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Wah, ya. Nemen. Oh, kuwi lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Ngur 390. Ora dhuwur, Ngur semono ora. Kumlot. Ayo Niken. Nduk Niken semeneng ya.
Lah iya. Mati Mas Den. Heeh. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Ya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Tek berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampean yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku gak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo, Nyapa? yo nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Alah, Aja gelem digandrung Mbak Niken. sesuk iso. Kibotmu kadal.